Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Eka Bagus Hidayatullah, kelas 11 MIPA Tunggal, absen 11. Ingkang kula hormati Bu Sabrina tanpa audiensi, para rencang-rencang lan ibu guru sing kula hormati. Sapisan kula ngucapake puja lan puji syukur kang Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi wujud nikmat lan hidayah dumateng kita sedaya. Sehingga kita bisa kumpul ing kapan menika kanthi sehat walafiat. Aja lali ing dumateng baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing nunut kita sedaya tumuju ing dalan sing apik lan ngucapake marang tetamu sing dateng ing papan iki para rencang-rencang lan Bapak Ibu guru sing kula hormati. Kula siswa 11 MIPA 1 ping ngebahagake informasi sing bertemake Paskibraka. Paskibraka yaiku singkatan saka pasukan pengibar bendera pusaka. Sing tugas utamané ngibarake lan ngudunake duplikat bendera pusaka. Ing jero upacara elingan proklamasi kemerdekaan Indonesia ing 3 panggon utawa tingkat, yaiku siji ing tingkat provinsi, ing tingkat kabupaten utawa kutha, lan ing tingkat nasional. Sing siji ing tingkat kabupaten utawa kutha, biasae ing kantor bupati utawa wali kota. Loro ing tingkat provinsi, biasae ing kantor gubernur. Sing telu ing tingkat nasional yaiku teng Istana Merdeka. Anggota Paskibraka asalé saka pelajar SMA sederajat kelas 1 utawa 2. Penyelesaian anggota Paskibraka dialogake sekitar bulan April hingga Juni kanggo nyiapake pengibaran ing 17 Agustus. Sejarah Paskibraka lahir ing taun 1946. Dindi ibu kota Indonesia ing wektu kuwi dialihkan menyang Yogyakarta. Ing wektu ngelingi dina ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia sing ke-1, Presiden Soekarno ngongkonke Mayor Husein Mottahar kanggo nyiapake pengibaran bendera pusaka ing halaman Istana Gedung Agung, Yogyakarta. Ing wektu kuwi muncul ide proses pengibaran bendera pusaka dilakoni dening generasi nom. Amarga ide kuwi ora bisa kelakon, mula ditekani 5 pemuda-pemudi, 3 lanang lan 3 wadon sing asale saka macam-macam daerah sing kebetulan ana ing Yogyakarta. Piwang kasebut ngelambangake Pancasila. Pas ibu kota dibalekne menyang Jakarta ing taun 1950. Ing wektu kuwi pengibaran bendera pusaka ing saben 17 Agustus dianakake saka omah tangga Presidenan nganti taun 1966. Ing taun 1967, Husein Mottahar diceluk dening presiden ing wektu kuwi, yaiku Rusdi Soeharto, kanggo nangani maneh masalah pengibaran bendera pusaka. Karo ide dasar saka pelaksanaan taun 1946 ing Yogyakarta, dheweke banjur ngembangake maneh formasi dadi 3 kelompok utawa pasukan, yaiku 1. Pasukan 17. Posisine ing paling ngarep dadi pemandu utawa pengiring sing dipimpin dening Komandan Ruton. Pasukan 17 iki kabeh anggota Paskibraka. 2. Pasukan 8. Posisi ing burine pasukan 17 sing dadi pasukan inti lan penggawa gendera. Ing pasukan iki ana anggota TNI utawa Polri sing dadi pengawal. 2 wadon Paskibra dadi penggawa gendera, 3 lanang Paskibra dadi pengibar utawa pemudhun gendera, lan 3 wadon Paskibraka ing saburi dadi pager. 3. Pasukan 45. Posisi ing burine pasukan 8 sing dadi pasukan pengawal lan ngucapne anggota saka TNI utawa Polri karo senjata lengkap. Cacah kasebut ngrupakne simbol saka tanggal proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia, yaiku 17 Agustus 1945 utawa 17/845. Ing jero anggota Paskibraka ana 2 lambang, yaiku lambang Paskibraka sing duweni gambar 2 pemuda lan pemudi Paskibraka ndeleng ing sisi tangan karo seragam PDIU, yaiku lambang aktif anggota Paskibraka sing lagi nugas, lan ana lambang kapindo yaiku lambang Purna Paskibraka Indonesia sing nglambangake godhong lan kembang pratai. Panggelambangan keloro lambangi yaiku 1. Lambang Korps Paskibraka. Ket taun 1973 karo perisai arupa ireng karo garis pinggir lan aksara arupa kuning. Ing jerone perisai berisi gambar sepasang anggota Paskibraka dilatan berani dening gendera abang putih ing berkibar diimbul angin lan 3 garis horizon utawa mendung. Mana saka bentuk lan gambar kasebut yaiku 1. Bentuk perisai duweni makna siap bela negara, klebu bangsa lan nama banyu Indonesia. Ana ireng perisai duweni makna pukulan kandel diri. Sepasang anggota Paskibraka duweni makna yaiku Paskibraka saka anggota lanang lan anggota wadon sing karo keguan hati bertekad mengabdi lan berkarya kanggo pengembangan Indonesia. Gendera abang putih sing lagi berkibar yaiku gendera kebangsaan lan utawa Indonesia sing kudu dijunjung dhuwur. Kabeh bangsa Indonesia kalebu generasi nom kalebu Paskibraka. Garis horizon utawa 3 garis nunjukno ana Paskibraka ing 3 tingkat, yaiku ing tingkat kabupaten kutha, provinsi lan nasional.
Warna kuning duweni makna kebanggaan, keteladanan ing jero hal perilaku lan sikap saben anggota Paskibraka. 2. Lambang Purna Paskibraka. Makna saka lambang kasebut yaiku 1. Lambang ing wujud kembang teratai sing tuwuh saka lumpur lan berkembang ing dhuwur banyu. Hal iku duwe makna anggota Paskibraka yaiku pemuda lan pemudi sing tuwuh saka ngisor utawa wong biasa saka lemah banyu sing lagi berkembang lan ngebangun. Kembang teratai duweni godhong kembang, 3 helai, tuwuh mundur, duweni makna sinau, tenaga gawe lan bekti. Kembang teratai berkelopak 3 helai, merata duweni makna aktif, disiplin lan bunga. Mata rantai berkaitan ngelembangake saben seduluran sing akrab antara generasi nom Indonesia sing ana ing macam-macam pelosok penjuru lemah banyu Indonesia. Karena saben seduluran iki tanpa menang asal suku, agama, status sosial lan golongan. Sing bentuk seduluran kokoh lan kuat sehingga bisa menangkal wujud pengaruh saka njaba lan nguatake ketahanan nasional liwat jiwa lan semangat persatuan lan kesatuan sing wis ditandur ing jero dada saben anggota Paskibraka. Para rencang-rencang lan Bapak Ibu guru sing kula hormati. Paskibraka merupakan organisasi sing wis suwe ana ing Indonesia. Sing duweni tugas ngibarake lan ngudhunake gendera pusaka ing wektu 17 Agustus utawa ing wektu ngelingi Dina Kemerdekaan Republik Indonesia. Sing kasusun saka pemuda lan pemudi bangsa Indonesia sing siap mengabdi lan berkarya kanggo bangsa Indonesia. Kula ngarepake muga-muga bangsa Indonesia bisa maju bareng amarga perbedaan merupakan piranti pemersatu bangsa. Dadekne keberagaman lan perbedaan iki dadi pemersatu bangsa, duduk dadi pemecah bangsa. Jaga terus semangat lan kesatuan bangsa Indonesia, utamanya para generasi nom penerus bangsa Indonesia. Kuwi wae wis kula ngantek ini. Matur nuwun kanggo sing wis mirsani lan ngrungokake. Yen menawa ana tembung utawa tumindak sing ora kepenak ing ati, kula nyuwun ngapunten sing kathah. Amarga kula mung manungsa biasa. Kula mungkasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.